Niki Pak Lurah niki. Pak Lurah nitipi 700. Matur suwun Pak Lurah. Dongane mugi-mugi. Mugi-mugi diparingi rezeki sing kathah, Amin. paringi tambah bojo. Ya suwe-suwe diledek Pak Lurah lare niki. Alhamdulillah Pak Lurah 100.000 oleh bojo tambah. Bondo 100.000 tambah bojo. Pak Manto pundi Pak sampean? Ngene tambahi Pak Manto. Wis liyane ra usah jeragan-jeragan, kena aku wae. Ya. Hukume duwe anak bodho. Wong tuwa duwe anak bodho niku dosa gedhe. Pengumuman perhatikan. Wong tua duwe anak bodho niku dosa gedhe. La yalhaqullaha ta'ala 'abdun bidzambin a'dhama min jahalati ahli. Ora ana wong mati nggawa dosa sing luwih gedhe ngungkuli dosane wong mati ninggal anake bodho-bodho. Dadi wong tua duwe anak bodho niku dosa gedhe. Kenapa? Merga mula sara anak. Padha karo wong tua nyiksa anake donya akhirat. Mergo wong bodho niku selawase asor ora bakal iso mulya, wong bodho niku uripe lara. Ngapunten, kula mboten enten niat merendahkan apalagi melecehkan, demi Allah mboten. Kula maringi semangat motivasi anak-anak, kemudian maringi gambaran datang tiang sepuhe. Cobi urusan nyambut gawe wae, urusan pekerjaan ini. Wong bodho ki ora enek duwe pekerjaan bergengsi. Gajinya tinggi, tunjangannya besar, ora enek. Nggih pekerjaan yang bergengsi, gajinya tinggi, tunjangannya gede, kae rata-rata sing ngisi ya wong pinter-pinter, nggih napa nggih? Lho wong bodho ki penggaweane ya ndek-ndekan. Dadi kongkon-kongkonan bayarane sithik. Halo. Halo. Lho, saestu kula mboten niat merendahkan demi Allah mboten. Kula maringi gambaran kok. Ora iso wong bodho kok duwe pekerjaan sing bergengsi tinggi, bayarane akeh, ora ana ki urusan donya mawon lho niki. Wong bodho ngangkat batu gunung, batu kali. Gak karo-karuan gedene kae, perengkosan ratusan batu diangkat sedina utuh. Paling 100.000, 200.000. Orang pandai, wong pinter ngangkat batu kecil sekali saja dapat 300 juta karena yang diangkat batu ginjal. Wong bodho kae ngomong ngecopros nganti otote gulu sepodo cagak listrik kae. Ge idune mumprat-mumprat cangkeme muntuk-muntuk 5 jam le ngomong ora entuk hasil, babar pisan ra entuk hasil. Wong pinter ngomong sak jam karo nyekeli mik. Ora usah keplok ra lucu. Lho iya apa ora? Ya apa ora? Lho selawase ora padha. Nang donya wong bodho terhina. Orang mlakune wae ora padha. Wong pinter ki nek mlaku dikawal. Lho delok kae bupati, gubernur, menteri, wong pinter-pinter, ulama-ulama kae dikawal ora kok ijen ora enek. Lah nek wong bodho ki ya kluyur-kluyur to ndoprok ndongsong-ndongsong ngono kuwi. Wong pinter ki omongane dirungokne wong akeh. Lho, wong bodho ki arep ngomong malah di stop kok. Delok nek rapat kae. Rapat iki kapan sing ngusul wong pinter, liyane cep kelekep midhangetaken. Penting ki omongane iki wong pinter iki. Wong bodho arep ngomong di stop, ora usah melok ngomong ngerusak tatanan. Mingkem-mingkem. Usul ya ora ngira dirungokke kok. Nggih mboten? Ibadahe ora padha. Mulane kula sering gawe contoh. Urusan salat niku ganjarane salat iki gumantung sambunge ati dateng Gusti Allah. Wong salat mulai pertama sampai terakhir atine nyambung terus ning Allah, ganjarane full 100%. Wong salat mulai pertama sampai terakhir nyambunge ati ten Allah separuh, ganjarane yo 50%. Ana wong salat mulai pertama sampai terakhir babar pisan ora nyambung karo Gusti Allah, yo pinter gelem salat tapi nol ganjarane. Ora nyambung kok. Lek isone nyambung kudu ngerti ilmune salat. Isone nyambung minimal ngerti artine sing diwaca nang jerone salat kuwi apa? At-tahiyatul mubarakatuh sholawatu thayyibatulillah artine apa?
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi atine apa? Kuwi carane nyambung. Lah wong bodho, apane sing ape disambung? Wong ora ngerti. Mulane wong bodho ki ya selawase salate ra iso padha karo wong pinter. Wong bodho iki walaupun salat gayane kaya kiai. Usolli. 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 Kita takbiratul ihram ki lek sendakep nganti melungker-melungker jan kaya kiai tenan. Allahu Akbar. Tetep zong Bu. Lah ora iso nyambung kok. Mulane sampean aja nganti duwe anak, Bu. Rekoso donya akhirat. Wis niku mawon sing kula aturaken. Lho piye maksude? Ya wis, sarung, sapa sing njaluk sarung, jajal. Akeh. Iki ana sing bocah pondok ini bocah pondok. Ya udah, ana sing bocah pondok mana perwakilan bocah pondok. Di situ aja nggak usah naik, enggak apa-apa. Ya sampean ra apa-apa ndi sing rondok cerewet. Ha kuwi, Ibu, nggih. Monggo. Nah, ayo mari mantun ngeten perwakilan anak-anak. Ayo ndang, salam. Berdiri kok duduk. Berdiri, ayo berdiri nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita mau aktif banget. Alamatnya dari mana? Dari Sekuro. Pundi? Sekuro Mlonggo. Oh Sekuro, kecamatan Mlonggo. Nggih. Rombongan mriki. Nggih. Pundi rombongane? Niki kalih lare-lare. Kok kalih lare-lare? Nggih. Ya ora rombongan jenenge. Garwane nderek mboten? Mboten. Mboten pundi garwane? Kerja. Bengi-bengi kok kerja napa? Nglembur, Mbah. Lah nggih kerja napa kok nglembur? Triplekan. Napa? Duh. Mpun banyak-banyak pertanyaannya baisen kula. Wisen kok ngadeg ngacong-ngacong. Salah tunjuk orang aku iki. Namine sinten? Namine kula Ririn. Ririn. Nggih. Putrane pinten? Setunggal. Nembe setunggal. Nggih. Umur pinten? 35. Oh. Putra. Wah aku ki takon putrane umur pinten 35. Ya ngono kuwi ya. Nek mboten konten kan mboten lucu sih, Bah. Ya gak. Asline ya ayu tapi ora nyambung. Putrane sekolahnya kelas pinten? Kelas gangsal. Kelas gangsal. Yeah. Oh ngoten. Ayo wis. Pengen sarung. Pengen sarung. Diparingne sinten? Paringke putrane. Paringne putrane. Mirengke ngaji mboten wau. Ngirengke. Saestu. Saestu. Ya wis. Bicara pendidikan berarti memikirkan 4 hal apa wae mau. Nah. Ayo. Mikirno agama, negara, wong tuwa, putra, wis ana kuwi apa kuwi? Iki kadekku, Bu. Krepekan. Ya wis ra apa-apa, nggih, ra apa-apa, nggih. Putrane ngaji ten diniyah to? Nggih. Heeh. So nek saged dipondokke. Nggih. Titik pesen mawon, heeh. Ya wis ngono wae. Jare sedelok wae. Nggih pun sedelok mawon. Ya sedelok mawon ya sarung tok. Duit apa ora? Nggih, Abah. Nyanyi sik. Wah, mboten saged. Ya mboten saged ya ora usah. Wong aku arep nunjuk sebelahe kuwi jenengan sing ngacung ngene kok. Mangke nek nyanyi malah padha kabur sedaya niki. Susah aku nek pedho Mboten, wong Mbak. ngene iki. Isen. Ya wis gak apa-apa pun paringi. Jenengan enten sing tepang jeragan-jeragan ten mriki niki mboten? Nggih tepang Pundi? tapi piyambake mboten tepang kalih Lah kula. nggih sing jenengan tepang sinten? Pak Suyuti nggih tepang. Pak Suyuti nggih tepang. Niku Pak Manto nggih tepang. Oh Kang Manto nggih tepang. Tepange Kang Manto niku saking napa kok iso tepang kalih Pak Manto? Public figur menawi. Public figure. Jenengan kenali Pak Manto selama ini sebagai apa? Bos besar.
Bos besar. Donatur. Dongake Pak Manto dongake. Nggih, tak dongake rezekine kathah nggih Pak Manto. Panjang umur, Masya Allah. sehat. Sawerane. Tibake wong terkenal tibake Pak Manto. Ngene sawerane. Yes. Aku ndredeg iki, Mbah. Yo, dikai 200 Ya lho. Allah, matur suwun Pak Manto, rezekine tambah lancar, tambah berkah. Dekne ambek wong wedoke loman, ambek wong wedok. Oh lanang ngono paling ya dikai 50.000 ngono mek. Nah iki kene. Ah, wis iki 200 ae, ora usah rewel. Nih kali sarung niku. Pakai gitu Mbah sosis. Kata-kata mawon, kata-kata untuk sarung mangga. Ayo, kata-kata. Ayo. Dang, sarung mangga. Sarung mangga dipakai pasti apa be? Menggoda. Iya. Sarung mangga dipakai pasti menggoda. Sing menggoda apane? Duh. Menggoda. Sarung mangga dipakai menggoda. Ya wis. Ya wis rasa diteruske. Wis rasa diteruske. Matur suwun, Rin, Mbak Ririn, matur suwun. Kena ganti kae. Bocah santri ayo. Ah kuwi nggih bocah santri iki. Nah. Nggih. Ayo nak bocah santri nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten? Perkenalkan, nama saya Muhammad Haidar Ilmi. Alamat saya dari Kecamatan Sayong, Kabupaten Demak. Oh, Haidar, panggilannya Haidar. Ilmi, Pak. Pak Haidar Hilmi. Nggih, Dari Kecamatan Sayong, Demak. Nggih, Pak. Mondok ten mriki. Nggih, mondok ten mriki. Kelas pinten sekolahnya? Kelas tunggal SMK. Setunggal SMK. Ampun angsal pinten tahun lek mondok? 3. 3 tahun. Nggih, Pak. Berarti mulai SMP ten mriki. Nggih, mulai SMP. Mulai 1 2 3 SMP terus saniki 1 SMK. Nggih, Pak. Sekolahnya ten SMK pundi? Dan SMK Negeri 1 pakai Saji Jepara. Oh, tetangga kecamatan mriku, nggih. Nggih. Terus suka dukane mondok ten mriki. Ayo ini kersane nggo sponsore pondokmu iki ben tambah kathah santrine. Jajal. Golek ilmu, Pak. Ya wis suwe. Mosok mondok golek akeh. Yo golek ilmu ya wis karuan kok ya. Wonten pinten koncone? Sakniki sing mukim ten ngene pondok ampun wonten pinten? 85. 85. Ya wis muga-muga sok tambah kathah. Amin. Ngajine diniyah. Diulangi kitab nahwu napa sakniki sampean? Taklim muta'alim. Nahwu kok taklimul muta'alim. Kitab nahwune napa? Sorof. Sing kula tangletne niku nahwune. Supe, Pak. Fikih napa? Kitab fikih napa? Supe, Pak. Loh. Ngaji kitab mboten? Nggih. Napa mawon kitabe sing diji? Supe pisan, ya Allah ya Sorof, Karim. tajwid, taklim muta'alim, safinatun najah. Lah kuwi Safinatun Usfuriyah. Najah kuwi jenenge fikih. Terus apa maneh Usfuriyah. Usfuriyah niku ngaji apa? Supe, Pak. Supe, ya wis. Wis ya Mudofar, santrine jenengan wis supe tok ini. Penak isuk ditakoni mungkar nakir, "Man robuka?" Supe, Pak. "Man nabiyuka?" Supe, Pak. Akhirnya malaikat, ya wis nek lali. Wong lali ki ora enek hukume kok. Padha karo wong turu karo wong edan kuwi. Ya wis pokoke mondok sing tenanan, ngaji sing tenanan. Nggih, Pak, siap. Siap ditakoni supe terus siap. Masya Allah. Ya wis. Ngopo sampean kok milih mondok? Wong kanca-kanca sampean sausia sampean ki lho do ora mondok. Sampean kok milih mondok ngopo? Nggih. Golek rencang kali golek kenang-kenangan kali golek ilmu, Pak. Oh, golek rencang, golek kenang-kenangan, kalau golek ilmu ya wis golek rencang sing apik nang gone pondok. Nggih, Pak. Tepang kali Pak Manton apa mboten? Nggih, tepang. Sering mriki mboten Pak Manto? Nggih, sering, Pak. Wah apa nak mriki? Le ajeng bantu, Pak.
Nek ajeng bantu ngoten niku mriki. Bantu napa? Bantu pondokan, Pak. Bantu pondokan. Pondok pesantren, Pak. Oh, bantu pondok pesantren. Nggih, Pak. Sampeyan tau disangoni Pak Manto mboten? Dereng. Dereng, ya wis engko tak jalukke engko. Oke, siap. Mboten Pak Manto lek bantu niku kanggo sedaya, kanggo pondok, kanggo anak-anak semua. Neng aku bareng yo ngono, bantu niku mesti nggo tuku uyah. Diulangi nadoman napa? Ten mriki enten kitab nadomane mboten? Imriti mboten? Supe. Usfuriyah, Pak. Usfuriyah ya ora nadoman. Aqidatul Awam. Mboten napal. Mboten apal. Mboten. Sing apal apa sampean? Mboten napal sedanten ya, Pak. Ye sabar ye, pancene jenenge lare pondok nggih ngoten niku. Ten nggen kula nggih enten makhluk sing model ngeten iki. Nggih padha mawon apa maneh nggonku wis 2500 lebih. Ya ngene iki jenenge bocah pondok unik-unik, tapi ngene iki aja diremehke. Walaupun no pondok ketingale kaya ngene, sok nek wis mulai sapa ngerti dadi blantik wedhus. Kadang-kadang nonggone pondok niku biasa-biasa. Ini adik-adik ya. Tapi ternyata begitu pulang justru ilmunya yang paling manfaat, paling barokah. Ana sing nonggone pondok iki ketoke cerdas, tapi begitu mulih malah ora kanggo. Lah iya dadi sing nang pondok iki kok pinter cerdas, jangan bangga. Apalagi sombong. Belum jaminan. Dan itu diantaranya ditentukan oleh sambungane wong tua karo kiyaine. Mulane wali santri jenengan lek pengen putra-putrane manfaat barokah, aja nganti putus sambungane karo Kiai Mudofar. Sambungane wong tua karo kiyaine niku sangat menentukan. Saestu ana bocah nanggone pondok iki ora pati pinter. Ya kaya ngene iki. Tapi ilmune ternyata manfaat barokah. Engko mulih iso ngalim, pinter. Sapa sing maringi ilmu? Gusti Allah. Wong mondok niki kan bagian dari ikhtiar. Mangke sing nyetak dadine pripun Gusti Allah. Neng pondok tahu azan ora sampean? Nggih nate, Pak. Jajal saiki nang azan. Engko nek azan nang supe pisan. Jajal. Jajal. Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yo nek azan penak to. Mikir dipetne sing banter. Asyhadu an la ilaha illallah. Yo, bocah iki ternyata duwe keistimewaan nanggone azan. Asyhadu an la ilaha illallah. Lho, penak to azane. Soale sama nek mati tukang azan iki undangan. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mike dipetno mike. Pet. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Loh, penak to nek azan. Ya Pak Lurah ya. Nggih. Oh, jare Pak Lurah penak kok dikei dhuwit ambek Pak Lurah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Apa tak stop lho sakjane, ora kena di stop. Hayya 'alal falah. Nah, ya wis meh terakhir. Allahu
akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Nah, pada dasarnya setiap anak itu hebat, pasti punya potensi. Tergantung kita harus pandai menggali potensinya anak itu di mana. Ini tugasnya para tenaga pengajar, tenaga pendidik. Ya, Hilmi ora sah Haidar Hilmi. Kuwi seragam apa niku sing didamel niku? Jas alma mater, Pak. Jas alma mater pondok. Nggih. Apik niku. Nggih, top. Nggih, Pak. Ya, cita-citane apa, Sok? Menjadi pengusaha restoran. Pengusaha restoran. Ngopo kok milih pengusaha restoran? Pinter masak, Pak. Oh, sampean pinter masak, tukang masak ning pondok. Nggih. Ora iso lemu ngono. Yes, pengen dadi pengusaha restoran. Lho nggih, santri niku dadi napa-napa oke kok. Enggak kudu dadi kiai. Dadi pengusaha restoran, dadi napa monggo sing penting manfaat. Ngono, ya wis. Ya wis. Nggih, Pak. Ya wis. Sarung, Pak. Hah? Sarung. Iya tak kei sarung. Nah. Lho niki Pak Lurah niki. Pak Lurah nitipi 700. Matur suwun Pak Lurah. Dongane mugi-mugi. Mugi-mugi diparingi rezeki sing kathah, paringi tambah bojo. Ya suwe-suwe diledek Pak Lurah lari niki. Alhamdulillah Pak Lurah 100.000 oleh bojo tambah. Bondo 100.000 tambah bojo. Pak Manto pundi Pak sampean? Ngene tambahi Pak Manto. Wis liyane ra usah jeragan-jeragan, kene aku wae. Nah, iki cukup Pak Manto. Lho, Pak Manto nambahi 200. Matur suwun, Pak. Dongak. Lho, Pak Manto nambahi 200. Matur suwun, Pak. Dongake Pak Manto. Mugi diparingi kesehatan, kewarasan, panjang umur. Gak tambah bojo. Mboten, Pak. Pun cukup turine satu. Satu apane? Mas ki. Iki sarunge. Aku jam 10 soalnya pindahe kali nyamatan, kok diseneni wong aku. Kata-kata saya, sarung mangga Anza series, ono fotone aku wi. Nah, ya toh. Nggih, Pak. Comel fotone. Love you. Delon wi. Anza series. Anja Sari sarung mangga. Nah, yuk kata-kata saiki, ya. Sarung mangga, sarungnya dipakai, mangganya gundal gandul. Sarung mangga, sarungnya dipakai, mangganya gundal gandul. Mudah-mudahan mangganya tidak dikrokoti codot. Wis gundal gandul dikrokoti codot. Iya lho, jantenan kok nek kena santri wis ngene iki.